Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya, sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet ingkang tansah setya tresna berbagi kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur lan tansah berbagi kawruh pangerten serta pengalaman laku nindakaken wahyu panca gaib inggih menika ngawurip nunggal suci utawi kunci serta berbagi kawruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngawurip ihsan saha ingkang langkung utama inggih menika berbagi kawruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarak inggih menika ngawurip penuh keberkahan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mila mugia kepanggihan kita wonten ing enjang menika panjenengan sekeluarga kita sedaya sami tansah ginayuhan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwas, inggih menika arupi kenikmatan boten kirang suatu napa kemawon sehat wal afiat dhahir saha batos kita sekeluarga. Pramila sedaya kenikmatan ingkang agung kala tansah kita saged anyukuri kelawan minimal ngungelaken kalimah alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, saderengipun kuku nglajengaken kuku badhe nyuwun agunge samudra pangaksami bilih wonten ing edisi 0116 nika kuku badhe ngaturaken nggih saged dipun artosi revisi nanging ingkang paling tepat inggih menika saged dipun artosi nyampurnaaken video edisi 0111 ingkang sampun lewat. Keranten menapa ternyata saat kuku simak malih edisi 0111 wonten ingkang kliwatan. Keranten ingkang kliwatan menika justru pok-poke puncakipun lampah nirakati rikala wetonan menika dados puncak acara lampahipun inggih menika ingkang badhe kuku aturaken menika pramila kuku wonten ing edisi 0117 menika khusus ngaturaken revisi istilah ingkang paling tepatipun nyempurnaaken video edisi 0111 inggih menika lampah rahasianipun wetanen kagem gesang kita ngawurip wonten ing alam donya menika supados tansah ginayuhan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita miwiti bahasan tansah kelawan ngresapaken sesarengan inggih menika Barokatul Fatihah, Barokatul Ummul Quran, Ummul Kitab supados menapa kelawan ngresapaken Barokatul Fatihah kala wau sesarengan Allah dadosaken jalaranipun kelawan fadilanipun Barokatul Fatihah Allah tansah numurunaken nganugrahaken hidayatul hidayah dumateng kita sekeluarga lan tansah paring jinangkungan kelawan ridhonipun dumateng gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya menika sehingga kita saged pinuju slamet ingkang sejati, kita saged pinuju gesang Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya monggo langsung kita wiwiti kemawon sesarengan ngresapaken A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget dumateng sedaya para sutresna sekeluarga wonten telatah pundi kemawon panjenengan mugi kelawan ngresapaken barokatul Fatihah sesarengan kala wau mugi Allah tansah mandhapaken sedaya hidayatul hidayahipun dumateng kita sekeluarga saged nerangi tumindak tumanduk kita nglampahaken gesang wonten ing alam donya menika kanthi saged namung jinangkungan arep-arep ridhonipun Allah semata sehingga kita saged pinuju keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, sumangga badhe miwiti menika kita sedaya monggo nata niatipun njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supados kita ngawali pembahasan ngantos akhir mangke saged tetep netesaken manfaat lan tansah jinangkungan ridhonipun Allah sehingga hasilipun saged manfaat miguna lan mahanani dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya sekeluarga. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, kukuh nyuwun gunge pangaksami bilih kanten kenaifanipun kukuh ingkang estu pribadipun kukuh ingkang bener-bener dhaif menika ngantos ngaturaken nyajiaken edisi video 111 kepengker wonten ingkang kesliwatan padahal kala wau ingkang kesliwatan kelewatan menika puncak-puncakipun amalan lampah tirakatan wetonan ingkang kedah kita lampahi minimal 3 dasa dinten pasaran kita dumugi wetonan kita dumugi minimal dalam gesang menika kita lampahkan 1 kali menawi saged inggih rutin 35 hari sekali. Keranten untuk melakukan yang pertama kedah wonten bancaanipun utawi selametanipun utawi sedekahipun arupi berkat tumpeng dan berkat ingkang kedah dipeta wangsul sedaya ingkang badhe kita undang. Nah, wonten ing video 111 kalawi wonten ingkang kliwatan. Ingkang pertama babakan macemipun tumpeng ingkang kirang kala wingi inggih menika buburipun bubur sumsun yang melambangkan sedulur papat ugi ingkang melambangaken nafsu papat kita ingkang boten saged pegat kelawan gesang kita wonten ing alam donya menika kedah kita wengko kita kelola lan kedah kita tetep elingi supados menapa watak nafsu sekawan menika boten dominasi dumateng gesang kita wonten ing alam donya. Menapa niku bubur sekawan ingkang kelewatan kala wingi bubur sumsum. Dados bubur sumsum menika panjenengan menawi untuk tumpengannya prayoginipun dipun salep wonten ing mangkok plastik supados napa mangke saged diberkat wadahe gak usah dibalekno. Sekawan macem inggih menika ingkang pertama bubur sumsum bahanipun sedaya saking tepung beras pethak bahanipun namun dipun campuri sarem kalian gendesipun bebas saged gendis bathok utawi gendis Jawa utawi gendis pasir. Nah menika nglambangaken napa gendis kali garam itu adalah pengalaman kehidupan pahit getir suka dan duka. Nah ingkang pertama menika sedaya warnane putih awalipun ingkang wonten mangkok plastik pertama menika bubur ingkang warna putih. Nah, menika panjenengan salapaken wonten mangkok ingkang kagem tumpengan, lajeng ingkang kagem laku meleki menika wonten takiran alit kemawon. Keranten mangke lampahe mulai jam gangsal sonten
Takiranipun panjenengan simpen rumiyin wonten ing lemari es. Lajeng ingkang untuk bancaan inggih menika arupi mangkok. Ingkang pertama bubur sumsum putih. Ingkang angka kalih bubur sumsum warna kuning. Panjenengan saleb dhateng mangkok ugi. Lah warna kuning menawi saged panjenengan dados warna makanan kemawon ben boten wonten dampakipun kagem kesehatan mangke ingkang nedha. Lajeng ingkang angka 3, bubur mangkok ketiga warnanipun abrit melambangkan amarah utawi getih. Menika panjenengan saleb wonten mangkok ngagem pewarna makanan kemawon. Lajeng ingkang sekawan bubur ingkang warna cemeng menika mewakili aluwamah utawi unsur bumi. Nafsu saking unsur bumi inggih menika aluwamah. Lah menika menawi warna item nggih wonten kok warna pewarna makanan. Menyang tumbas wonten toko-toko kuwi insyaallah wonten. Lajeng ingkang angka kalinipun kagem meleki mangke panjenengan salebaken wonten ing baki. Lah gambaripun tata caripun formasipun tata letakipun kuko mangke aturaken wonten ing kolom deskripsi panjenengan saged maos wonten mriku. Menika kirangipun nggih bubur sekawan kala wau, bubur sumsum dasaripun panjenengan gayahe sing wake, bubur sumsum putih nggih menika tepung saking beras, lajeng mangke ditakiri dan dimangkoki yang untuk bancaan, ditakiri yang mangke untuk melekan. Kanton maringi warna-warna kemawon. Dados raosinipun asin kali legi, sampun diparingi micin nggih. Kanten niku kangge lampah, dados tidak boleh direkodaya dengan perasa. Semono ugi kangge melekanipun nggih 4 takir sami kados mangkokan wau. Takir cilik mawon amargi napa mangke takiran alit nika boten ditedha menungsa, dipun paringaken makhluk hidup lintunipun, duka iwak, duka peternak, duka hewan napa kemawon utawi tumbuhan saged dicampur banyu kangge rabuke tumbuhan. Supados napa manfaat. Dan menika sedaya filosofipun kita menawi sampun wetonan watak kasatriyan kita kudu ditokne sifat luman tentrem lan nentremake liyan kudu bisa ditumindakake. Para sutresna ingkang minulya, pramila wonten ing edisi 117 menika edisi revisi utawi nyempurnakake sajian video edisi 111 menika badhe kuku rangkum wonten ing kolom deskripsi nang panjenengan supados cethaipun kuku aturaken penjelasipun. Kagem lampah persiapan panjenengan simak malih video edisi 111 supados kagungan gambaran nurut-nuratunipun terus apa sing kurang. Lah ingkang kurang badhe kuku aturaken menika. Persiapanipun wekdal jam 16.30 utawi jam setengah gangsal sonten. Persiapan awalipun panjenengan kedah ngrebus toya saking gentong yang diperkirakan cukup kangge 2 gelas wedang. Inggih menika ingkang badhe kagem melekan mangke dileki 2 gelas. Utawi sediakan cukup di termos yang nanti bisa cukup untuk 2 gelas. Jam setengah gangsal utawi jam 16.30 panjenengan siapaken direbus. Begitu sampun umum panjenengan lebetaken termos. Nunggu mangke dipakai jam 17.00 sonten. Persiapan ingkang angka kalih panjenengan kedah nyiapaken bahan-bahan damel melekan. Ingkang pertama inggih menika mangkok kalih. Ingkang mangkok pertama isi kembang mawar, mlathi, lajeng kanthil putih lan kuning, ugi terakhir kenanga. Ingkang mangkok pertama inggih menika 4 set, artinipun mawaripun 4, kanthilipun putih ambek kuning ku 4-4, lajeng mlathi 4-4, kenanga 4-4, dilebokno mangkok kuning jret. Ingkang mangkok kedua
Sami kembangipun nang setanipun 3 mboten sekawan kaya wau. Dadi mawar kabeh 3, melatin kabeh 3, kanthil putih 3, kanthil kuning 3 lan kenongoe 3. Lah, mangke tata letakipun inggih menika ingkang pertama piyambak yang paling jauh dari tatapan mata kita adalah gelas ingkang isi kopi sebelah kiri. Gelas kosong panjenengan paring isi kopi 3 sendok. Kopi menika nglambangaken permasalahan utawi alangan urip utawi hambatan hidup. Dan ugi saged bermakna kosok balinipun inggih menika sedaya ingkang berbau kelanggengan. Napa kelanggengan menika nggih hidayatul hidayah saking Allah, pituduh kali saking Allah, lan gesang kita adalah gesang keabadian. Artinipun sabibanipun mati kita tasih wonten gesang. Nah, menika disimbolaken kelawan kopi. Lah ingkang gelas angka kalih sebelah kanan inggih menika gelas pinang isi gula pasir kemawon 3 sendok alit. Sebelah kanan. Lajeng ingkang tadi dekat dengan mata panjenengan sebelah kiri utawi tengah-tengah rumin panjenengan paring lepek yang ada lilin utama utawi lilin besar yang dipakai untuk melei. Lah menawi saged panjenengan tumbas lilin ingkang ageng kuatah toko-toko lilin untuk laku melekan mesti wonten mangke gede. Sediaken kalih setunggal mboten cukup. Nah, menika kedah disediakan di atas baki. Posisinipun wonten tengah-tengahipun baki ditaruh di dalam lepek dan nanti lepek pun ditetesi kalian lilin itu 2 yang untuk laku utawi lilin utama panjenengan sediakan 1 malih lilin alit kangge lilin pemantik untuk nyalakan. Dados nyalakan mboten saged lilin utama mboten kepareng langsung korean dinyalakan lilin utama. Kedah lewat lilin dhisik, lilin penyumet naminipun. Dinyalakan rumiyin mangke dipindah dateng dinyalakan dateng lilin ingkang utama. Kenapa tujuanipun bahwa hidup itu kita memang pribadi. Jadi yang hanya bisa pinuntun keselamatan kita namung hidayatul hidayahipun Allah. Kita kedah melakukannya secara pribadi, tidak bisa dibantu orang lain. Kecuali mangke kalau kita sampun tilar ada 3 macam amalan yang bisa tembus meskipun kita sudah meninggal. Inggih menika anak ingkang soleh, sedekah ingkang jariyah, lan ilmu ingkang manfaat. Namung 3 menika ingkang saged nambahi kamulyaan kita senaosa kita sampun seda. Dados menawi kita gesang wonten ing alam donya boten saged dibantu sinten-sinten artosipun untuk selamat tidak ora itu kita sendiri yang menentukan, hanya gecolan ridhonipun Allah, hidayah saking Allah menika hakikatipun. Lajeng khusus untuk kembang mawaripun panjenengan saderengipun dilebetaken dhateng mangkok 4 set atau 3 set kalau wau mawaripun panjenengan protoli. Protoli lajeng panjenengan siapaken mangke toya saking gentong ateges toya yang biasa dipakai untuk masak. Nah, kalau kita menggunakan air galon isi ulang lah itu yang juga yang dipakai. Tapi kalau masih kita di desa masih menggunakan gentong lah itu yang dipakai. Sak bibaripun lilin wonten sebelah kiri menika panjenengan siapaken 2 takiran bubur kolao. Yang sebelah kiri menika bubur ingkang warni putih lan bubur ingkang warni kuning. Lajeng sebelah kananipun lilin takiran bubur ingkang warni cemeng lan warni merah. Lah ingkang paling dekat dengan mata inggih menika kembang kalawau posisinipun. Lajeng ingkang terakhir panjenengaken siapaken ugi korek api. Sakbipun diset di atas baki, dados gelas yang belum diisi air, diisi kopi dan diisi gula kalawau, lajeng kembang yang belum diisi air, yang 4 set dan 3 set kalawau, serta bubur kiri kananipun lilin, panjenengan letakaken wonten baki ingkang ageng, panjenengan lebetaken
dhateng kamar utawi ruang ingkang khusus badhe kangge nglampahi melekan mangke. Kedah dipun siapaken, posisinipun menawi saged panjenengan salep wonten di atas meja. Kalau ada dengkleknya, atau tidak usah pakai dengklek. Karena apa? Saat kita lampah meleki kedah sila. Nah, pramila panjenengan mangke bersani wonten ing kolom deskripsi gambaripun lan keteranganipun posisi bagine yak napa. Dados lambang-lambang ingkang badhe kita tirakati melek kala wau inggih menika menawi gelas kopi lan gula menika artosipun hidup itu penuh permasalahan, ada yang gelap, ada yang manis. Dan kita namung ajeng-ajeng ridhoni Allah, pramila menika wonten yang kita gantungane adalah hidayatul hidayah utawi cahya pitedahipun Gusti Allah yang dilambangkan dengan lilin. Pramila kita migatosi liline mangke kudu dijaga di dalam ruangan tersebut, supaya apa, nanti kita itu seperti doa itu jadi pengganti doa, bahwa kita mengajeng-ajeng hidayah saking Allah kemawon supados ridho saged tumurun dumateng kita sakeluwarga. Lajeng bubur sumsum menika nggambaraken nafsu papat kita mulai aluwama, sufia, mutmainah lan amara. Sedaya nafsu beto nafsiyah piyambak lan bubur sekawan menika inggih nglambangaken dulur papat kita mulai kakang kawah, adi ari-ari, getih lan puser. Nah, gangsalipun pancer inggih menika awak kita piyambak utawa jabang bayi menika. Ingkang wonten edisi 211 kuku sampun aturaken sebab musahab proses kelahiran kita itu apa kaitannya dengan sedulur papat dan nafsu papat. Kalau nafsu papat itu menandakan bahwa kita itu berasal dari bahan 4 dasar: toya, angin, geni lan bumi utawi tanah. Lajeng sedulur papat kita itu yang bantu proses pelahiran itu kakang kawah, adi ari-ari, getih lan puser. Dados paling depan dekat dengan mata kita mangke inggih menika mangkok ingkang berisi kembang, sebelah kiri inggih menika ingkang 4 set, sebelah kanan inggih menika 3 set. Lajeng berikutipun inggih menika bubur, sebelah kiri inggih bubur ingkang putih lan kuning. Terus berikutnya tengah-tengahipun lilin, sebelah kanan lilin bubur ingkang ireng lan abrit. Nah, yang dekat dengan kita adalah kembangipun, sing jauh dengan mata kita paling ujung sana, sebelah kiri adalah gelas kopi, sebelah kanan adalah gelas gula. Sabibaripun sedaya kalau kajenipun keracik panjenengan lebetaken dhateng kamar atau ruangan yang untuk laku ngleki kala wau. Nah, terus pundi mangke kita badhe lampahipun tet jam 17 utawi jam gangsal sonten sampun kesupen panjenengan kedah tasih nggada wudu. Selama kita laku ini tidak boleh sampai batal wudunya. Kenapa? Ini ibaratnya kita ini ngalap wahyu. Lah wahyu itu tansah goleki wadah sing suci, wadah sing resik. Pramila sucinipun kita menika secara dohir inggih menika ngagem wudu. Lah suci secara batin menika ngeleki, menika ngilingi Gusti Allah itu kebesarannya apa digambarkan dalam bagi itu semua. Itu kebesaran Gusti Allah yang tidak bisa kita nalar dengan akal. Nah, kita laku metoni ngeleki itu juga ngilingi kebesaranipun Allah supados kita tansah jinangkungan hidayatul hidayah lan tansah dijinangkungin ridhonipun Allah semata. Pramila jam 17 tet menika ingkang kedah panjenengan lampahaken mlebet dhateng kamar utawi ruangan kang badhe dipun lampahaken. Nah, panjenengan saged langsung lenggah tremos yang sudah disiapkan di samping menika panjenengan tuangaken. Ingkang pertama panjenengan tuangaken dhateng kopi rumiyin. Jangan sampai amber. Meh penuh ngengei satu nyari lah biar enggak tumpah. Sebelah kanan nggih menika gula nggih sami sampun ngantos penuh nemen supados mboten tumpah.
Lah sabibaripun ngisi toya gula kali kopi kali gula wau panjenengan nuangaken toya saking gentong utawa yang dipakai untuk masak panjenengan tuangaken ing set ingkang sebelah kiri nggih set ingkang 4 set panjenengan tuangaken pun ngantos penuh. Nah itu tadi kan sudah berisi kembang komplit 4 set kiri, yang kanan 3 set. Panjenengan tuangi toya galon utawa toya gentong kan damel masak. Nah sampun pun terisi mboten ngantos penuh cek mboten amber. Baru panjenengan mundhut korek api nyepeng lilin penyumet utawa lilin yang dipakai untuk sarana nyumet. Nah, tata caranipun nyumetipun panjenengan kedah mendhet lilin menika damel tangan kiwa. Korekan wonten tangan tengen panjenengan nyalaken nyelin penyumet utawa nyelin yang untuk nyumet lilin utama nanti. Setelah lilin penyumet tangan kiri sudah nyala, korek panjenengan salap wonten lantai. Mboten pareng disalap sebelah baki lho sampunan korek nggih. Itu hanya semua sarana yang untuk melekan yang di atas meja atau di sekitar baki itu. Ngadepi pun dateng kiblat utawa ngadep ngulon. Dados posisinipun sarana ingkang badhe kagem kita meleki sebelah kulone awake dhewe. Nah, panjenengan nyalakaken lilin kalau wau sampun nyelin penyala korek disalap wonten lantai, lajeng lilin penyala kalau wau penyumet kalau wau dipun pindah dhateng tangan tengen. Lajeng panjenengan tetesaken wonten lepek. Tetesan lilin menika tujuane kangge napa ngletaken lilin ingkang badhe disumet lilin utama. Pastikan lilin utama saged ditempelaken dhateng lepek kalau kalian tetesan lilin penyumet kalau wau. Lah sak beber lilin sampun nempel teng tetesan lilin kalau wau, panjenengan siap-siap niat utawi ngafataken niatipun, niat lampahipun. Dadi lilin penyumet tetap berada di sebelah tangan kanan nggih. Saat nyalakan pertama tangan kiri, saat bibaripun lilin penyumet nyala, korek ditaruh bawah terus lilin penyumet di tangan kanan. Nah, saat bibaripun siap, panjenengan ngungelaken niatipun. Panjenengan wigatosi tapi mangke kuku badhe aturaken wonten ing kolom deskripsi supados panjenengan saged nyimak. Ingkang pertama, panjenengan ambil nafas ingkang aring, dihembuskan ingkang aring, lajeng diheningkan ciptanipun, tapi mripat tetep melek. Ngungelaken ta'awud utawi a'udzubillahi minasyaitonirrajim 1 kali, bismillahirrahmanirrahim 1 kali, syahadat 1 kali, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 1 kali, lajeng sholawat 3 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kaping 3. Banjur panjenengan niat lampahipun. Panjenengan wigatosi unanipun niat. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam. Niat ingsun ngruwah metoni badan kula piyambak ingkang aran yang sebut nami panjenengan. Dan paringi ridho madhep ngawuripipun ya Allah, mantep tumindak tumanduk kula ya Allah, tetep ketakwaan iman kula ya Allah, amung dumateng panjenengan ya Allah duh Gusti. Terus kendel sedhela ngatur nafas. Nah, ngungel ingkang terakhir menika boten pareng bernafas. Ingati mawon ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha dumateng badan kula sebut jeneng panjenengan. Menawi kula koko umpaminipun ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha dalam hati.
dumateng badan kula Muhammad Arif Tripakuko. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, sabibaripun ngungelaken menika monggo panjenengan sumetaken lilin penyumet dumateng lilin utama. Supados mboten mabet-mabet tangan kiri kangge nutupi cek saged mboten kedrak angin. Sabibaripun dipastikan lilin utama menyala dan tidak mabet-mabet, pastikan di situ tidak ada loster angin-angin yang berlebihan nggih, utawi pintune kedah ditutup selama lampa. Lampu dimatikan, tidak boleh ada cahaya lain selain cahayaipun lilin. Lampu listrik mboten pan dinyalakaken wonten ruangan tersebut. Artosipun menapa? Menika kita ibarat hidup. Nanti di hari kiamat itu peteng kaya ngono. Yang kita ajeng-ajeng namung ya hasil hidayah pun Allah waktu kita gesang wonten ing alam menika ingkang badhe nyinari kita wonten ing alam akhirat mangke. Nah, menika ategesipun. Dados menika mboten wonten nilai mistikipun, nanging wonten ghaibipun. Ghaibipun saking Allah Subhanahu wa taala piyambak. Dados sampun kuwatos mboten wonten resiko napa-napa, nggih. Sabibanatun ngungelaken niat kalawau lilin sampun dipun nyalakaken, panjenengan tenggo, panjenengan madhep, panjenengan tatap nyalaipun lilin kelawan ngungel Fatihah dalam hati. Pastikan ini kirang langkung 10 atau sampai 15 menit. Sabibaripun 10 ngantos 15 menit menika sampun boten wonten gangguan atus lilin pun tenang, panjenengan saged medal dhateng kamar, tapi tidak boleh keluar dari rumah lho nggih. Dan saat di luar ruangan panjenengan tidak boleh banyak omong, tetap yang hanya diingat hanya Allah, Fatihah dalam hati terus. Cerita-cerita mboten angsal, pegang HP mboten angsal kecuali ndelok jam. Karena napa? Jam mangke dados ingkang kesupen koko aturaken puncak-puncakipun lakunipun mangke jam 12 malam. Lajeng antara jam 2 ngantos badhe subuh. Nggih. Nah, sabibaripun subuh yang terakhir lampah jam 5 pagi. Dados 3 puncak acara menika kedah dipun nambahaken. Lah, kagem catatan menawi nalika kita kedah 1 jam sekali atau setengah jam sekali melihat lilinipun, kita masuk di ruangan tapi tetap pintunya ditutup, kelawan kita ngungelaken Fatihah dalam hati, nalika wonten murup ingkang mobat mabitipun lilin ateges mangke panjenengan dalam gesang wonten ngajeng badhe wonten kathah alanganipun. Pramila panjenengan kedah caranipun ngatasipun lenggah mantun Fatihah dalam hati, mantun ta'awud 1 kali, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Lajeng tetep ngungel, ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha dumateng diri kula pribadi. Panjenengan sebut jenengan lajeng ngungelaken la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ugi mamuna panjenengan mangke ngrasakaken ngantuk kala wau, panjenengan inggih saged ngungelaken kala wau ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Dados menika kagem ngatasi menawi ngantukipun. Para sutresna ingkang minulya, lajeng dos pundi kita numindakaken acara puncakipun yang 3 kali. Pastikan wekdal jam 24 malam tet utawi jam 12 dalu tet panjenengan kedah nindakaken patrap puncakipun. Lajeng napa ingkang ditumindakaken, monggo panjenengan wigatosi mangke nggih kuku badhe aturaken menika wonten ing kolom deskripsi mboten supados mboten kesupen. Jam 12 malam panjenengan kedah memastikan masih punya wudu. Panjenengan salat wonten ing kamar laku kala wau, tapi tidak boleh menghadap ke lilin loh ya, harus nyese. Supaya apa? Tidak ada
keretak dalam menit itu kita seperti nyembah lilin. Panjenengan di sisi samping kiri atau samping kananipun panjenengan lakukan salat hajat 2 rakaat. Sabibaripun Fatihah bebas panjenengan damel kul huwallahu ahad saged, al kafirun saged, al falak saged, an-nas saged. Sabibaripun salam panjenengan langsung lenggah geser nyidek dateng ngadepipun lilin kala wau. Panjenengan langsung bismillah kelawan tenang, panjenengan waos pelan-pelan. Yang penting meskipun lirih, telinga kita bisa mendengar, hati kita juga bisa mendengarkan. Unanipun inggih menika panjenengan mirengaken semasa mangke kula lebetaken wonten kolom deskripsi. Bismillahirrahmanirrahim. Kadangku papat, kelima pancer, kang dumunung ana badanku. Lajeng panjenengan sebut jeneng panjenengan menika sinten. Umpamane kados kula, kadangku papat kelima pancer kang dumunung ana badanku, Muhammad Arif Tripakukuh dhewe, pribadiku dhewe. Marmati lajengipun marmarti kakang kawah, adiari-ari getih puser. Ya kadangku kabeh kang krawatan lan uga kang ora krawatan. Kang metu saka marga ina, bapa ana ngarep, ibu ana mburi. Ayo rewang-rewang ana anggonku njaluk. Lah njaluk menika panjenengan isi menika tambahe pangestu ridhonipun Allah, lir ing saka sambikala, ruba uga penyakit. Tutukanipun bisa kasembadan apa wae sing dadi sejoku. Kakang kawah aku njaluk murah, sandang pangan, adi ari-ari aku njaluk tambahan rezeki kang berkah halalan thayyibban saking Allah. Getih puser aku njaluk sugih saking kodrat iradat ingsun dhewe, saking ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng panjenengan tetakaken kalian ngungelaken ngresapaken malih secara suara lirih, telinga bisa dengar, hati kita juga bisa ngerasa akan mendengar. Nah menika kagem khusus derajat. Hu Allah Gusti Pangeran sesembahan kula ingkang sejati, kang murba wisesa gesang kawula wonten ing alam donya. Kathah duraka ageng dosa-dosa kawula. Nyuwun pangapura lan nyuwun rahayu teguh kanthi slamet. Panjang umur lan rejeki ambarayat, berkah limpah halalan thayyibah saking ridho panjenengan. Allahumma turun seh ana derajat saka wetan, putih rupane kedadeane saka kawah, anjunjung marang jabang bayi kula, sebut jenenge Muhammad Arif Tripakukuh bang kados ngaten. Allahumma turun seh ana derajat saka kidul, abang rupane kedadeane saka getih, anjunjung marang jabang bayi kula piyambak Muhammad Arif Tripakukuh kang lampah weton kan ambimbing dening panjenengan Gusti. Allahumma turun seh ana derajat saka kulon, kuning rupane kedadeane saka puser, anjunjung jabang bayi kula piyambak Muhammad Arif Tripakukuh. Allahumma turun seh ana derajat saka lor, ireng rupane kedadeane saka ari-ari, anjunjung marang jabang bayi kula piyambak, sebut jeneng. Lajeng dilajengaken Allahumma turun seh ana derajat saka bapa kang netepake marang si jabang bayi kula piyambak, sebut jenenge. Kang anjunjungna Allahumma turun seh ana derajat saka biyung
kang andhetekake marang si jabang bayi kula piyambak sebut jenenge. Allahumma turun seh ana derajat saka Allah, paring urip, paring sandang, paring pangan, paring kasahjahteraan, paring rahayu teguh selamat kagem jabang bayi kula piyambak sebut jenenge. Lan anjunjung maring si jabang bayi kula piyambak sebut jenenge kang kersane Allah, saking kersane Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahumma yarattu wa ilaihi irattu, syariat iman yarattu birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin dipun ambali kaping 7. Nah, mangke setan laku 3 kali jam 12, jam terus interval antara jam 2 sampai sebelum subuh, dan yang terakhir laku jam gangsal sabibaripun subuh menika panjenengan kedah tindakaken menika. Diawali kalih salat hajat 2 rakaat khusus menawi jam gangsal peranten sabibaripun subuh mboten pareng sabibaripun salat subuh menika mboten pareng salat sunah apapun, kita tidak pakai salat hajat, langsung nyambat kalian donga kala wau. Nah, sabibaripun jam gangsal menika sampun katindakaken menika panjenengan kantun nunggu ngantos jam 6 berakhiripun acara melekanipun. Nah, ingkang paling wigati panjenengan kedah diwigateni diluk-diluk 30 menit sekali, sak jam sekali kudu mlebu kamar utawa ruangan ingkang kangge melekan, panjenengan dep lilinipun kalian Fatihah dalam hati terus. Nah, kalau ada mobat-mabit kalau wau caranipun nyambatipun ora ana apa-apa kalau wau, amung Allah kang ana paring slamet lan nugraha menika. Ngantuk pun juga gitu, disambatipun ngaten. Fatihah 1 kali dalam hati langsung ora ana apa-apa, amung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Dados menika ingkang kala wingkiran koko kelewatan boten ngaturaken kesupen saking dawane durasi dados kelalen kelewatan malah. Tapi sampun komplit, hanya kirang malah kirangipun yang puncak acara. Nah, sak bibaripun jam 6 mantun menika panjenengan monggo langsung kembang ingkang 4 set menika kagem sak panjenengan lebetaken dhateng kamar mandi jedinge cek ya apa gak kene dhewe sing gawe adus, untuk sak keluarga kabeh iso melok adus. Kanten apa yang sudah kita laku melek ini sudah wonten daya gaib saking Allah. Artinya daya apa? Daya hidayah, daya ridhonipun Allah sudah manjing kelawan donga-donga ingkang kita aturaken yang sudah tersinari dengan hidayah yang dilambangkan dengan lilin kala wau. Nah, sehingga baik gula, baik kopi, baik kembang, baik bubur kalau sampun wonten daya magi saking Allah, daya gaib saking Allah, daya gaib ingkang positif. Pramila kembangipun saged untuk mandi sedaya. Nanging pastikan kececeran yang katut untuk sewur mandi yang jatuh-jatuh panjenengan kelompokaken dikresek nanti harus dilarung soalipun. Lah, mangke sabibaripun adus panjenengan pundhut ingkang kopi lan toya gendhis kala wau panjenengan siramaken dumateng wit-witan, tanduran, tumbuh-tumbuhan utawi panjenengan paringaken hewan utawi makhluk Gusti Allah itu utawi ternak-ternak. Boten paling dibuang sembarangan. Lajeng buburipun inggih sami panjenengan campur toya menawi wonten kangge napa? Iwak di culno iwak pasti ditutuli, petik ditutuli juga. Nah, toya kalau wae nggih ngoten ngombene pepe tempat petik saged supados napa manfaat urip kita, manfaat kagem liyan boten hanya untuk diri kita keluarga saja, tapi manusia sesama manusia pun sesama makhluk Allah kita juga bermanfaat. Menika lambangipun atosipun harapanipun nanti ke depanipun sabibaripun laku wetonan menika. Lajeng sabibaripun kopi gula sampun dimanfaataken, bubur sampun dimanfaataken, kembang sampun kagem mandi dan siram. Nah sak menika panjenengan ngantos
mau duhur, setelah duhur baru boleh tidur. Sebelum sholat duhur tidak boleh tidur. Artosipun apa? Manjingipun gaib kalau wau bilasan resep dumateng badan kita. Kita tetap harus melek kuat, jaga nahan harus kuat supaya pun nanti nafsu kita tidak menguasai diri kita. Semua dulur papat kita secara gaib kan masih gesang, tetap juga mendoakan untuk kita, keselamatan kita tetap membantu. Tidak hanya waktu kita lahir saja. Itu atau sepuluh pun. Nah, selama sakbibar pun jam 6, nyilin yang masih nyala lilin utama tidak boleh dimatikan sampai mati-mati sendiri atau padam-padam sendiri. Sampai jam berapapun. Dan kamar itu selama lilin masih nyala tidak boleh dimasuki orang lain. Karena apa? Itu maginya luar biasa, gaibnya luar biasa. Supados menapa boten ngotori. Jadi ruangan itu yang sudah suci karena gaib itu pun langsung dari Allah, hidayah wonten mriku aura hidayah tinggi. Tidak boleh orang lain yang tidak berhak. Awal kita kan sudah juga untuk toyo yang diberikan kembang tadi itu sudah berbagi hidayah, sudah itu anugerah hidayah sudah kita bagikan. Jadi pastikan lilinnya tidak boleh mati, dimatikan, harus padam-padam dengan sendirinya atau habis sendirinya. Nah, kalau sudah dipastikan habis, lah biasanya itu kalau lilinnya kuat sampai mau asar itu belum habis. Nah, selama sebelum dohur, ruangan itu tidak boleh untuk dipakai untuk tidur. Setelah tidur baru boleh dimasuk, setelah dohur baru boleh dimasuki orang lain dan boleh dipakai untuk tidur. Ngaten dados menika ingkang kekurangan kalau wingi edisi 711 ingkang koko kesupen ngaturaken. Dados sedayanipun sampun komplit saestune namung puncak acaranya justru malah kelalen saking enake oleh medar ngantek lali. Memang terlalu durasinya panjang kemarin dadi adab yang ketiwasan. Pramila kangge ketiwasan kelewatan kalau wingi kuku nyuwun gungi pangsami keranten menika estu kelemahan kekiranganipun kukuh sebagai pribadi ingkang naif ingkang dhaif lan mugi-mugi panjenengan sedaya paring pangabsami dumateng kawula lan mugi sedaya kalawau nambahi manfaat keranten saged kukuh sempurnakan kembali kelengkapanipun. Mugi-mugi tansah nambahi puncak manfaat dumateng kita sekeluarga lan sinten kemawon ingkang saged memindakaken wetonan menika. Keranten wetonan menika saged nebihi napa kemawon alang gesang wonten ing alam donya ngajengipun. Sabibaripun wetonan biasanya banyak hal-hal gaib, kemudahan yang diberikan Allah dan banyak hal-hal yang indah akan kita jalani setelah wetonan menika. Pramila keranten saged gunge manfaatipun wetonan menika monggo ditumindakaken kanthi temen-temenan diniati lan panjenengan waos petunjukipun wonten ing kolom deskripsi khusus di edisi 717 menika. Kirang lanang nyuwun gunge pangsami matur nuwun sanget wigatosipun wabillahi taufik wal hidayah wabiridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi 718 salajengipun matur nuwun.